Ali Temali ya. Dari Bang Ali. Lagi. Ini yang ngari apa? Di kok kono? Kok rame sa tanggam ko. Yo, tersangka ni. Kilo bucai ni kiri lu. Kilo papi. Okey apa? Pemasangan kolom gas menggunakan kabel ding. Pak. Ayo, iso. Guys, carane ngerti balte kaya ngene iki lho. Wangi lho, guys. Iki balte kok ngene to ya. Mae karek pasang aku. Sing garap yo ndak ro. Akhire yo dipasang kaya ngene. Sak kenek iku ngerti balte telu royokan kaya ngene iki lho, guys. Leket. Wis tau menangi dagur. Ibu ada dia yang gini gila jauh. Sorry guys, 5 menit cuma guys. Macam mana tetap kolom cok. Kayak gitu, pasangan bautnya kayak gini. Gak guys ya. Itu lagi ini mau kena dekol. Burung-burung mal. Berharap ganjanin. Ini seorang tank. Kok ngunuk ini. Raimu nyawang odeng. Hui, kerepane uang guys. Erection.
Dumo tak ning bane iki, Pak. Ya, aku re piye ngono. Ketok karo nyocot iki. Sama kae, guys. Teh. Wis, disetel kabeh iki, guys. Samene iki. Mek wong telu tok jatah iki. Mek wong telu. Lah iki kok gelem metu papat. Sikatere. Guys, kalau me. Wis mari. Wis mari, guys. Oke, guys.